tuku ape ora tolong tuku ana jamu. Ma iki greges sewengi gak iso turu, awake ma adem panas rat. Tuku jamu de'ing di ma isuk yameni. Tuku jamu diku kami klorat wis buka kok yameni. Ngomongo greges pilek watu, gawe wong umur 87 rat. Lak duwit tak e wis, gak usah nyele. Tapi aja aku sing budal, males aku ma. ngono iku mak, saiki awai samaen loro, pasti gara-gara wingi ados lah dek seumur iku. iki gara-gara ulamu murat oleh duwe gak sepira malah resikonya matun loro lah kok aku selang sing bawa salah no? lan cengkong kok rat, coba kon gak nuruti, pasti maton gak kira lep ados samaen yang ngono mak, aja ngemis-ngemis online, ngisi-ngisi ni iya iya lang, iya, mak gak mana-mana kok lep-lep ados ngono mak, si samaen rasana saiki loro opo mak Ayo rat kene dhuwe rat, aku wis tak budal tuku jamu. Aja oh, diamu ae eh, talang, rat naiku. Wis akhir rat, kena gilang cek nang budal tuku jamu. Apapun selama bisa aku lakukan, akan aku lakukan demi istriku tersayang. Aku bingung sama Mas Fikral, kenapa ngelarang aku kerja? Padahal aku kerjanya semangat, jujur. Apa mungkin Mas Fikral takut kalah saingnya sama aku? yang sayang kamu dek mana yang yang kamu dek loteng sayang yang tiba-tiba kayak gini mah bangun ya sama putih kirok kamu punya minyak kayu putih roh punya mah ambilin ambilin sus susi tangin dok mana minyaknya roh bangun yang yang bangun sus. ya sus bangun. Yang, bangun. bangun. Bangun sus, ya bangun awakabrok sus bangun satu bojomu dikasih nafas buatan ya, jangan rok ha sus ha sus ha <coughs> bang hiiya Bangun, yang, bangun yang. <coughs> ya, bangun ya. Ya, bangun ya. Sumpah, Mak Tun, ambune abape sampean koyok sampah. Aku ancen yo lara terus, gurung kleponan opo-opo. Mangkane kok badeg. Awakmu opo -o. kok iso maromoro semaput. Iku mang aku kate loteng, Mak, maro gak eling. Walah, oh, mangkana ta, lek awak lara iku istirahat disik, aja aktivitas. Ojo sin soro-soro disik, turu kono lo Kamu yang, usah nyuci-nyuci baju Biarin baju kotorin di keranjang Ntar le awa kwe sena anta anteri ke londre Weh srop, bojo kamar biar istirahat Emak tak pulang dulu yoh yo. <Gasoh> Huh? Maktun rek, amune badek ikuloh apa-apa Kamu ga apa-apa yang Ga apa-apa yang, cuman mumet aku Pak, Pak RT. Apa oh, oh. wan? Apa? megawat kontas teko? Iki lho aku ngawon dok, ayo. Ayo nangdi. Ayo masa masakan Pak. Cocok, aku podo dorong sarapan. Lah iyo, awak dewe, ga indok dadar terus nyambel. Terlalu biasa dan standar one lek dadar ndok ambil nyambel. Lah terus ga opo Pak? Iyo apa lek ga iso go goreng, ai. mumpung aku doi saus. Masalah, samin iso ga iso go goreng. Hahaha, gampang lek nasi goreng iku awakmu jalu nasi goreng opo nasi goreng Singapura nasi goreng merah nasi goreng Hongkong nasi goreng seafood atau nasi goreng Jawa jalu sing di awakmu sembarang wis pak selalu luwe ayo blok goblok pawon ku dekono, kono kon lapa melbo kamu itu lo ngapain sih ya kok ngelamun siapa yang ngelamun orang aku jagain kamu Biar kamu gak keluar-keluar Biar kamu full istirahat Yang Aku itu loh kangen sama kamu yang dulu Yang dulu gimana? Yo yang dulu yang Aku masih tetap seperti yang dulu Mbak Lela gini ngapain ya? Yang Mbak Lela gini ngapain ya di sana sekarang? Aku kok kepikiran Kamu itu loh yang Ojo mikirin Mbak Lela Jarni, Mbak Lela itu bahagia ambil mas Fikral. Kita itu punya kehidupan masing-masing, sayang. Pak, siap suwe ya? Aku selalu suwe loh. Siap proses, Wan. Kok enggak gawinnya goreng enak, sego goreng nongko? Kok enggak nongkoi barang, Pak? Aduh, aneh-aneh, Simean. Wess, Wan, awak pun mana itu? pasti enak. Enak gurine enak segera, enak lembut, enak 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 ngono pang jari segoe ake, tibae mek titi, opo warek pangan cak iku raimu ga ketok awan, me jikom ku is tak koreti sampe bersiki lo masi yo okay ketok emini, tapi iki padet, ayo is ready lu ayo mangan nyelidiluk pak, kati tak foto lah posewan panganan di foto barang biasa update tutorial enom nom hmm, nyok nyok Mapak dulu guys, mapak-mapak, makan pagi, makan pagi. Ka isowan, foto biasae, gak usah di sebelah tanduran kok ngono. Mapak-mapak, mapak-mapak. Mapak sekolah. Menengo apa, Pak? Estetiknya niki. Sampeyan ngerti gak estetik? Gak ngerti. Ngertiku aku luwe, cepetan. IYO diluk. Kurang cak bumerangan iki lho. Bomerang, bumerang, bumerang. OPO iku? Koti mangan ae ribet. <tuk> Aduh. Yo ku oleh bumerang-bumerang meledak. Mang le langsung dipangan lah enak awan gak koyok ngene. Konse sok gaya, sok eksis, sok artis, kate mangan ae update story. Sepurane, Pak. Yo apa iki peringku pecah? Ayo wan, wan, sabun wan. Ndoke, Pak. Ndoke terluka. Kon wes wis tak api-api nyapu ambek sapuan ojo ambik tangan ojo merengut apa aku minta maaf maaf saja tidak cukup untuk menggantikan nasi goreng nongkoku sing bersih mau dikemanain ini wan makanannya mau dikemanain pak mau dibuat ngerti ya mau dibuat Jangan dibuang, Wan. Sayang itu makanan. Jangan dibuang, Pak. Masih bisa dimakan itu. Biar aku aja yang makan. Wes rusuh, rok kok kate dipangan. Wes campur debu iku nasi eh. Warah, numplok mana? Yo iku bumerang, bumerang, Sayang ya, padahal itu kelihatannya enak. Ada telurnya juga. Nongko Pak. Tanduran sopo ro meneh cokol UET. Ayoan bersana ndang sapun. Sumpah aku ndeloki. Sabar, Pak. Jangan marah-marah. Nanti gantengnya hilang loh. Gak usah khawatir, Rok. Lek gantengku permanen. Tangi turu adus gak adus, aku tetep ganteng. Iki dibuat di sampah, Pak. Buat di sumur. Di sumur? Ya di sumur buatan. Sakon pisan nyemplongo. Ya di sampah, Wan. Sampai Mbak Lela apa sampai sampean? Sampah masyarakat contohnya kok kon. Kok nek sing takon maneh, Wan? Tak tempeling kon. Dek, ayo periksa nang dokter. Sampeyan iku lo melok program hamil. Lha la opo sih, Mas? Melok program hamil barang. Yo cek endang meteng. Aku iki pingin duwe momongan, dek Ayo tak terno nang dokter kandungan. Ora usah diterno, Mas. Kapan-kapan aku tak budal dhewe. we sampean iku fokuso kerja ae. Eh. Yo opo sih sampean iku, Dik? Wong kate diterno bojoe kok malah milih budal dhewe. Kan enak lek nang dokter kandungan. Engko awake dhewe oleh saran, yo opo carane cek ndang meteng. Mas cepat gak emetan itu tergantung kesehatan mental tergantung kesehatan suami dan istri aku sehat dek buktinya aku ya tahun dua anak ayo tak terenang dokter kandungan kapan dijak omong kok malah menengahi sih dek aku iki pingin dang momongan ya aku tak kerja dino iki jari Rizal serah terima mobil aku sudah jemuh Honda Jazz abang Mak Tun, sampean gak rucak-caku nang dia, Mak. Gak rolan malan. Apa oi kupingmu kok kon dododo-dodo kaya ngono? Kupingku iki lho, Mak, budhe klebon banyu. Lek klebon banyu lan dikai banyu maneh, cek plong. Maksude dikai banyu sak gelas disuntet ning kuping Mak. Yo gak sak gelas pisan lan ditetesi. Kene wis tak blano. Wis jalan. Pancet nih, mak. Ya, Pak Lan! Pancet, Mak! <laughs> tambah nemen gini, Mak! Waduh, sama ngakali aku, yo, Mak! <laughs> ya opengi tambah nemen rasanya cekit-cekit, Mak! Sama katimateni aku, yo, Mak! Ketoro, sama gak seneng-seneng dulu aku bermesraan sama Gilang! Gini tak seboleh, tak seboleh! <cuh> ya, Pak! Pancet, Mak. Coba geleng-geleng lo. Gak mau lan Geleng-geleng ini, lo. Gak mau, Mak. E, ya, apa rasanya? Padawe, Mak. Gak nak perubahan. Aduh, ya apa ini, Mak? Kopengku rusak. sama kudu tanggung jawab, Pak, yuk. Masa yuk kopengnya bulan diganti karo kopengnya kelinci, kono. ha <tuh> ha <Huhuhuhu. tuh> lan bulan <tuk> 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 apa besti lubuk ini lo eh jangan yang sebelah sini kau bulan rusak gak kedengeran yang sebelah sini lo hahaha <tuk> hampir saja Jangan dombek kok batek, awak mu dang penaan, ngerti ala dikandani Loh, awak mu ya opo selan, kok gawe kelamin ni mbak Lela? Sayang, tingkah iku loh kok ono aya me bulan Yang, hei eh, kata Nandi eh. Ya Allah bojoku rek, kok iso sak setel ono iku lah me bulan? Yo Matun, ndelok mbok ae. Jalo poe. Aku jangan tewel lo kurang pedes kenten lombok. <laughs> <laughs> Kono iku lapo-lapoan sih eh? rek loro iku. Yo ga lapo-lapo. Yo wis lek gak duwe lombok, tambah arisan cek ning ngarep. <laughs> <laughs> lo, yo apa bulan ambek barok iku. Kok isone bulan mecah dadi lela iku lho. Wan, kerja poe. ojo dadi pengangguran. Diane urip mumangan turu-mangan turu ae. Ka tindak dadi opo ngon? Kon lapo sih lan koyo ngono? Karepku apa kerja bakak kon kok ngatur? Wan, wani kon nyambi mamalele. Ku alatun wan dikandani api-api kok yo bantah. Kerja, coba les-males. Wes cak barok tambah nemen modele oleh dukungan teko bulan iku lho tambah gak karu-karuan kok iso bulan menjilmat dadi mama lela iku pa, pa, lho Pak Pak arti Pak sampean kuwi apa tak goleki Mang lho kok gak ono nang ndi ae he pirang-pirang ulang kae bantuan plus lho teko sampean Kon lah polan macak-macak ngene lan, macak -macak lan? Hah Ulang? Mama Lela ini, gak ketah Mama Lela lagi eh <tuh> <tuh> Lan! Ojo ngawur, kan, kayak kelam Mbak Lela. Lek sampe Mbak Lela roh di amok, kan. Wani, doteng-dotingan Mama Lela. Wani, gak tahu apa dikeplak ambil Mas Fikral. Wesh, urusan kampung iki Mama Lela tak mulai. <tuh> <tuh> lan! Sik lan, cek si Lan, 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 lan! Mama Lela iki. Oh. Loro opo sampean, Mak? Greges iki lho, Lu, watuk pilek awakku iki panas. Kon kok lek Mak Loro? Iya, Mak. Mang mari papa kan ambek gilang terus dikandani Mak Loro. Oh. Iki lho, Mak, tak kawal nang Jipang. Suan ya, Lu. Hmm. Lah bojomu nanti ndi, Lu? Kerja ta? Bojoku kerja, Mak. Aku mau sempet tukaran ambil Mas Hakim. Perkara apa Lu? Wengi klung mak ngotot ngejak aku nang dokter kandungan, dari selak pengin duwe momongan. Ya bener lu, lek bojomu pingin duwe anak, kan umure wis cukup. Kuwatire lek telas duwe anak, bapake wis tuwek, anake isih cilik lu. Aku iki lu nggregese perkara wingi lo, adus dis umur lek TikTok, rumayan lu oleh duwe 80.000, tapi akibaté lorong ini iki, hilang amung-amung nang aku. Oh, live TikTok. Asline onok, mak sing iso oleh akeh, oleh kula ya oleh beras barang. Ya opo iku lu? Laptop ka? Aduh pisan. Enggak hmm. mak, dipendem. Dipendem yo opo sih lu? Ya dipendem mak dikubur, tapi syaratte sampean kudu amarhum dhisik. Almarhum? Heeh. Mm -mm. Lah mati lu aku? Iya, sampean kudu mati dhisik. Wah, ora eta niku. aku mati yo. Huh, kon kok yo. gimana mobilnya? Bagus enggak? Eh, uh, bagus dal. Mulus ya. Mulus, mulus. Aku nggak pernah jual mobil yang nggak mulus, Kim. Zal, iki sepione manual ya, kurang otomatis. Belum lah, Kim. Waduh, ya kurang canggih, Jal. Sabar, nanti kalau ada rezeki, cari yang lebih canggih. Jal aku nyaw, tolong Jal, foto no aku Jal Cek ngerti Jal, konco-konco kuliah aku demontor anyar Gerang ini ya Jal Saya ngapil oleh lek mutono. Iya, ya Kim, ini aku butuhin yang bagus. Zal, manesal, manesal, kayak yang ini Zal. Ayo. Senyum Kim, senyum, senyum. Jangan gerak, jangan gerak, jangan gerak. Tahan, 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 tahan. Kuat, ada, Dek. Kuat, Mas, kuat. Wes semen tutup mobile, semen tutup langsung mobile. Serasa pulang kampung aku Mas Figral. Bisa samain iku, Dek, Zal, Zal, Lela, Zal. Lela? iyo Lela, ambek Fikral. iyo Zal, Lela, ambek Fikral. Tapi lapo yo, kok nggak azal, lele gede lele Aku juga nggak tahu, Kim. Awakmu sih, Zal, azal, lele azal, Honda Jazz kutuk si lele turbo, coba azal, lele azal, lele azal, lele azal, lele azal, lele Fikral lele azal, lele jelas, gak jelas, Wong aku ambik Fikral iku lho padha-padha gandengi, Mek kala di penampilan Malah lagi like di pikir, pikir manisan aku timbang Fikral Lah iya sih Zal Zal Hah? Aku ambik Fikral manisan aku kan? Iya-iya yakin, ya, manisan kamu Assalamualaikum Waalaikumsalam Mas Fikral, Mbak Lela Akhirnya kesini ye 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 Angak ho, angak ho ye Mbak Lela bawa kabar gembira buat kamu. Mbak Lela sama Mas Fikral sekarang tinggal di sini. Beneran, Mbak? Iya, beneran. Alhamdulillah ya Allah. Akhirnya bisa mengabulkan doa-doa Barok. Yeay! Yeay. Yeay. Senang, Yeay. senang banget aku, Mbak. Yeay. Ya apa, Sus? Awak wis penakan ta? Wis mendingan kok, Mbak Lel. Tapi si lemes karo mumet. yu ancen koyok ngono iku gawanan tipes kudu ake-ake istirahat sus, Mbak Lela ambik mas Fikral meneng kini lho saiki sus temenan Mbak Lel iyo temenan Mbak Lela ambik mas Fikral wis pindahan iku ngga warong koper Mbak Lela wis gak meneng di ome mas Fikral mane meneng di kini sepurane yo Mbak Lel pasti samen pindah rine gara kara kepikiran ambik Farok Anden kabeh iki salahku Mbak Lel. Sampai-sampai rumah tanggani sampean lo kenek dampak. Eh, sepurane sing ngake Mbak Lel. Wis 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 wis. nangis, aja nangis, Sus. Wis aja nangis. Kudune awakmu seneng. Mbak Lel lah ambek Mas Fikal pindah rene. Kan iso ore bareng-bareng mane Ya iso ngancani Barok, Sus. Wis gak usah nangis. Aku ngene iki isin dhewe Mbak Lel. <laughs> Samian rabi bukane bahagia, tapi malah kepikiran bojoku. Tapi temenan Mbak Lel sumpah, aku gak mempengaruhi Barok mongkon samen pindah rene. <laughs> Ojok ngomong koyo ngono, Sus. Jenenge ure iki pasti ono likalikune. Awakmu ngerti ya. Sing ngotot pindah nang rene iki kudu Mbak Lena, Sus. Mas Figral semekso. Lah gak percaya takok omas Figral dhewe iku Mas Figral sing ngejak Mbak Lel iku pindah nang rene iku Mas Figral. Yang Mbakku udah tinggal di sini lagi. Gimana kehebatan doa doaku? Setiap malam aku berdoa yang Ya Allah kembalikan Mbakku Ya Allah. Ye. Kamu seneng? Seneng banget Mbak. Ye. Wes, kau usah dua pikiran aneh-aneh. Saji apa caranya awak sehat? Ya Rok ya. Iya. Gak mau pirang koper bro. Gak orang koper Pak. Akhirnya. Lek kakak adikku gak iso terpisahkan. Yo opo yo opo, enak andek kampungku, Bro. Rame, akeh tonggoe, penuh sandiwara, penuh derita, penuh huru-hara, tangisan derita wis biasa, Bro. Awakmu gak bosen nak urip soge? Sekali-sekali, Bro, urip kere. Pak RT ku yo opo sih? Ana wong soge kok dikongkon kere. Kudune wong kere ku ajek ndang iso soge. Mas Fikra, ya apa kabarnya Mas? Api ah. Alhamdulillah apik mak, wong Fikral ditakukin kabar, yuk apik tok mak, coba samentakun kabarpu, yuk beliut. Brok, kaosmu kok kaya eh, kurang cocok yuk brok? Kurang cocok yuk apa sih pak? Yuk, lek nangawakmu lho brok, tapi lek gaya aku yuk mantesi yuk lho. Isoi sameniku, tas tukik ya aku anjar. Birok kaosnya ini brok, si jiwa pak, satu solong satu Oh Bu ya aku mending tak gaya nervis revo bro Revo aku rantai ini kering lek digas lo Gradak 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 apa nih Mama nang di bro Iku pak di jeru Uwis teguk ah Ya wis ditekuk tekuk pak Nyak nyak Pak RT yo pikiran yo Kok iso tekuk tegukan Mas Kral Tapi gak apa-apa tasamen tinggal ikini mas Kral Gak apa mak santai asli ini aku sih ngejaman gini dikini bojoku ragu-ragu cuma tak paksa. oh berarti awakmu brok sih ngejaman iya pak aku yang bertanda tangan di bawah ini Wawan Suherman menuliskan ingin melamar pekerjaan karena kepepet kalah dengan kebutuhan kok ini apa sih Wan? nulis lamaran pekerjaan kok kok ingunu? lancen kok yuk ngene kok lang nyata aku butuh kerjaan, mending nulis lamaran iku jujur, so pengerti bosnya saya kenang awak dewe, terus awak dewe diterima ya tapi masuk alasan kepepet kalah dengan kebutuhan, kan ya gak masuk an ya weh selesaremu gak masuk, iki caraku, leh awakmu mau pengen cara lio, ya nulis aja so dewe karena kepepet kalah dengan kebutuhan, orang tua lepas tanggung jawab Lapoan, kau nulis surat lamaran pekerjaan, gong gong tuwo, Lapo, Kon kok komen, tok selang, ganggu konsentrasiku. Aku ingin menceritakan sesuai dengan yang aku alami. Orang tua lepas tanggung jawab. Saya anak sebatang kara ditinggal ibu, meninggal soal makan pasti tiap hari kebingungan. Jadi mohon diterima ya bos lamaran ini Kok niku genai curhat? Apa gak curhat lamaran wan? Kok modeli kayak nguniku? Ojo oh, ngeroweng lang Awas pake tangku no Aku si tas tuku sak giga Saudara tidak pernah mengerti kondisiku Ada yang juga pura-pura gak kenal. Mas, iki saiki kamare awake dhewe lo Cuman aku khawatir Mas. Wedine sampean gak kerasan terus gak terbiasa. Lah emang opo, Dik? Ya kan kamare cilik, omah opo ono e? Gak ono AC, kasur e se. yo gak empuk, kudu kasur pir. Sampeyan kan Dik kono wis terbiasa, omah sing gedhe, omah sing apik, sembarang kali nyepak dan bersih. Ya kan sui, -sui terbiasa, dik. Lek omay ku kabe podoai. Sementing si di jeromay ku ambik sopo. Hmmmm, cocuit. Oh iyo, mas. Terus montori sampean ane opo? Ya jarno dek jalan ik Aku weti, mas. lagi di pinggir embong. Engkuk anak uang iseng, anak uang jahil, dibereti ya opo? Kak kira dek dibereti. Mbak, mbak. Aku mau mandi dulu ya. Terus mau ngaji, soalnya mbakku udah datang harus ganteng dong. Dik, perilaku ini baru kok ngono sama teko nang gini. Iya mas, lancenya dek, eh. adikku satu-satunya. opo mane aku ambil Barok iku tahu kepisah suwe mas. Aku dek gini, Barok kerja di luar negeri. Suwe banget kepisah eh Rat, doi rat, aku pintu rokok. wega wegalang. Agar rat, aku lo pingin rokokan. Dukah ngerepotiai, ikulah juguen duwe sepulawu na iroku di TV. Loh, kok sepulawu? Kon cek medite rat-rat. Ya, papa medit, wang duwe-duwe ku kok. Aku rat, la yang dedue gak kira medit nang dolur, tambah tak burak-burak no. Lakan, ikulah sempomolang, kok la pengen duwe, ya iku juguen, lakak gelam, ya weis.